Kali niki peringatan Isra Mi'raj. Aja meneh sing ngrungokno nggih. Sing ngaji mawon mumet nek Isra Mi'raj niku. Sebab napa? Niki barang sing paling angel. Barang sing paling muskil niku ya Isra Mi'raj niki. Ngaji mulutan ngoten rada enteng wong nyritake Nabi lahir. Nah, bayine enten. Dukun bayine nggih enten. Seksine kathah Nabi lahir niku. Terus bareng ngoten niku Nabi dijenengke Muhammad. Tekan gede ya isih Muhammad. Andeng-andenge ya tesih padha dadine isih. Nyeritake hijriyah ngoten gampil wong Nabi niku ya hijrah. Dikancani Abu Bakar, Sayyidina Abu Bakar niku nggih. Ana wujude ngoten lho, barange enten. Napa malih kok ngaji Agustusan ngoten gampil. Wong tek proklamasine niku wonten. Bung Karno nggih enten, Bung Hatta enten. Lah nek ngaji Isra Mi'raj niku angel wong barange ora ana. Mula madhes kitab kok jelaske Isra Mi'raj niku angel. Barange niku mboten enten wong sing lunga niku mung nabi tok. Mboten enten sing ngertos niku kancane sapa ya mboten enten sing ngertos. Kancane Buruk. Dugi saniki niku panggonane Buruk niku terminale ning ndi mboten sing ngertos. Nggih dikancani malaikat Jibril ya ora ana sing iso takok. Malaikat Jibril ning ndi ditakoni ya mboten saged dadi. Niki barang sing paling muskil niku. Terus critane niku nggih angel ditampi. Wong kok tekan langit ngoten ya nggih angel ten nggih. Padahal zaman semonten niku cerita paling dhuwur niku nembe critane namine Maui. Maui niku cikal bakale suku Maori. Iku diceritake mabur tekan srengenge. Bareng karo gagak. Lah begitu medun gagake gosong mula yo gagake dadi ireng niku. Wong paling dhuwur niku cerita paling dhuwur. Wong Jawa cerita paling dhuwur lak namung Gatotkaca nggih. Wis paling dhuwur niku wis Pak Awang-awang ngoten. Paling dhuwur. Lah sing diceritake Nabi niku sak dhuwure pele rungekne. Cerita teng Arab niku paling dhuwur nggih Nabi Musa. Munggah gunung krungu Gusti Allah semaput ngoten niku. Ana cerita Nabi Idris munggah langit ning ora bali. Cerita malih Nabi Isa munggah langit nggih mboten bali. Nah, ceritane Nabi Muhammad niku pun sak dhuwure niku kabeh wis pol. Wis top pokoke wong tekan langit petuk Gusti Allah. Lho ngoten niku sewengi ngoten lho. Ngoten niku sewengi. Aja meneh kok sing tekan langit. Sing minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa lailan niku mawon pun angel ditampa menungsa. Lha Masjidil Haram niku Makkah. Masjidil Aqsa niku Filistin. Lho jenenge mon Masjidil Aqsa ngoten. Aqsa niku nek bahasa Arab niku maknane pun mboten adoh, nek adoh niku ba'id. Ba'id niku adoh. Nek Aqsa niku maknane Jabal Kat. Wong ngerti jenenge ning ramronggone ngono. Lah iki Masjidil Aqsa. Lah saka Mekah ning ngendi? Ning Masjidil Aqsa. Ya sewengi ngoten niku nggih sing ra iso sapa sing iso nrimo. Nek tiyang mriki ngoten rada gampil nggih wong ana wong duwe saipi angin. Lah teng Arab lah mboten usum mboten niku saipi angin, telepati, Bandung Bondowoso. Ngono niku ra mboten umum. Ngingu toyol barang ngoten niku nek teng mriku lah mboten usum cerita ngoten niku. Ngapek pesugihan ngoten niku mboten usum. Terus napa? Napa ndelok kaca ana gambare ngono nek mriku lah mboten umum. Mriku niku lah wis lumlaru lah gelut terus pencak mabur barang ngoten mboten usum nek mriku niku. Buat lut buat cok prok ngono ya
gletak ngono Kanjeng Nabi ditumbak ya kenek ngono nukon mriko niku. Critane mboten kaya wong mriki, soal teknologi mistike kalah nek karo wong mriki. Lah lho ya diceritake sewengi lho saka Masjidil Haram ning Masjidil Aqsa niku ya ya cerita ana wong ngandel zaman semanten. Lho enten sahabat namine pun Kok-kok. Nggih, Kok-kok niki sahabat ujung tombake Sayyidina Khalid bin Walid. Niku nek Sayyidina Khalid perang niku dhek kon maju dhisik ngoten niku diterima panah pinten mawon mboten kenek niku saking jagone numpak jaran 250.000 tentara Romawi manah niku mboten kenging. Tiang sakniki ngoten nggih Valentino Rossi lah. Saking pintere numpak jaran niku duing ngoten iki kok. Lah niki terus ana sewengi ngono niku ya wis sinten sing ngandel. Wong jago numpak jaran wis sak wulan langkung. Hai sewengi ngono. Matuing ngono ya. Wis itu nalar wong Arab ora tutuk ngoten niku. Mula ya ora ana sing ngandel. Ya sebabe lailan kok minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Mangel. Mula ora ana sing ngandel, bahkan ana sing ngarani nabi niku edan gitu lho. Oh lah nabi edan wong bar ditinggal bojone, ditinggal paklike mesti ya wah pikire. Sebagian ngoten niku. Tapi sing paling ngamuk Sayyidina Umar. Anggrene wong ngarane jeneng Nabi Edan ditonyone ku entek bathuke peruwung iki. Sampai Sayyidina Umar iku kekeselen. Angger ana wong muni ngece Nabi dikuaploki sampai tangane Sayyidina Umar abuh. Angger petuk wong ngenyek Nabi kuaploki. Lho soalé wong niku ngenyek Nabi kabeh wis gemblung iki ngoten niku. Nabi piyambak ya gelo lah ya iki bar ditimbali Gusti Allah saking senengku tak cerita-ceritake malah umatku ora ana sing doyan ngoten. Eh piye to iki ya Allah? Nabi wis mengi ya wis karepmu mbah ngoten. Cara wong megelang ngoten alam mbah wis. Lah Sayyidina Umar niki tambah nesu karo sapa mawon pokoke nang ana wong ora ngandel Nabi. Lha dikaploki. Lah suwe-suwe Sayyidina Umar kan ya lah guru kok munine padha nabi iki kok wis ngawur wis kentir wis apa sak muni-munine waktu niku. Lah akhire Sayyidina Umar ya takok dhewe to kan Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi, apa? Lho tanganmu kok abuh ya Umar. Nggih kula ngaplok iki wong wis seminggu niki wis remuk kabeh wong tak keplok. Lah ngopo? Lah kabeh niki ngarani panjenengan edan apa panjenengan mboten krungu sakniki. Lah ngopo to Umar? Lah jane panjenengan wingi sewengi ilang niku munggah langit. Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa terus munggah langit. Lah ya terus jenengan diunekke dan ya tak kaploki. Lah ngopo to? Lah panjenengan ya nemen mboten? Ya iya Umar. Heh. Jenengan saka Masjidil Haram, Masjidil Aqsa terus munggah langit niku sewengi. Iya Umar. Mate. Hei dina Umar kan lho ya ya tenan nek ngene. Nabi iki ya terganggu ki pikirane. Dina Umar. Lha tenan iki. Wah, akhire Sayyidina Umar ngamuk, metu ngamuk karo pedange wis diuculi ngeten iki. Ya Rasul. Mosok jenengan perkara ngene kok saiki oasisan lho. Niki Umar, Sayyidina Umar bin Khattab. Mosok ditinggal mati bojo pikirane jenengan berubah jek Nabi, jek Nabi. Mbok kandha kula endi to ana wedok paling ayu sak Mekah, nek rung te bojo tak lamare. Nek wis dibojo tak patenane sing lanang. Lha Sayyidina Umar. Lha kan wong paling galak. Pelindung Rasulullah sing paling galakne ya Sayyidina Umar niku aja meneh menungso wong setan kuwi krungu langkahe Sayyidina Umar mlayu. Alise gathuk. Lha nek ngaji niku wong sak ndi-ndi wedi nek kali Sayyidina Umar. Wong nek ngaji niku mboten ngangge lagu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iku Sayyidina Umar, uang wedi nek krungu Sayyidina Umar maca Quran. Nek khutbah sak masjid ra ono sing ngobah, wong pedange ditutut nang ittaqullah. Ittaqullah ngene kabeh sak masjid. Lho sampe Sayyidina Ali niku lho dipun critakaken kalian Sayyid Muhammad Alwi Al-Maliki. Ana wong kok galake kaya ngene kira-kira sesuk nek mati takoni malaikat mungkar nakir jawabe apa? Akhirnya Sayyidina Umar niku sedo kuburane dikuping karo Sayyidina Ali.
Kira-kira takoni malaikat mungkar nakir jawabe apa? Kupeng. Lha niku malaikat mungkar nakir niku mawon sopan. Assalamualaikum, salam. Meneng gawe apa? Ajeng takon. Lah takon apa? Marabuka. Ya Allah. Lah takon apa meneh? Ampun niku mawon mumbun sida. Ri saking kerase Sayyidina Umar niku. Ya waras katane. Kula begitu Sayyidina Umar ge melu mboten ngandel. Ampun masalah pun. Sing Nabi jen sendiri dalam ketidakpercayaan para sahabat. Untung awak dhewe niku urip sakniki melu rombongane sing ngandel. Sopo nek urip zaman Nabi ngono mesti melu rombongane sing ora ngandel ge. Ora masalah. Wong tak critani kula ora ngandel sampeyan. Kula mau esuk niku king Hong Kong ngandel lho, Mas. Ora ngandel. Tapi lho padahal ning pesawat ora ngandel kok. Ya apa meneh Nabi ke zaman semono. Oh milo cerita iki iki dadi cerita masalah, masalah teng pundi-pundi. Pun dadi perkara. Nah, tapi ngoten niku ya tetep ana. Wong seneng niku apa tertawa di atas penderitaan orang lain niku ya enten. Sinten? Ya Abu Jahal. Abu Jahal senenge ora umum krungu Nabi wis kaya ngoten niku. Ta cocok iki wis setan saiki jarene Abu Jahal. Lah mula Abu Jahal niku teko teng ajenge Nabi teng nang jeneng Nabi. Amat. Apa man? Lah aku krungu kabar jare kowe bar teko langit, petuk pangeran. Iya aku diundang Gustiku merana terus aku saiki wis mulih. Lah Nabi tenan kowe iki. Ampuh mama. Tapi kok aku krungu bolomu ora ana sing ngandel. Iya man, ora ana sing ngandel. Lah wong bolomu iki wong goblok kabeh kok. Wong iku mbiyen kan budak-budak aku kere-kere kabeh pengikutmu ora ana sing sekolah. Aduh wis wong pembantuku kabeh ora iso memahami Isra Mikrajmu kuwi. Wong akale ra gaduk. Cara tau sekolah dudu intelektual wong desa kuwi ra gaduk. Iya Iman, ora ana sing ngerti, ora ana sing ngandel. Ah terus ngene piye Muhammad? Nah iki saiki tak kei jalan keluar. Apa man? Kan bolomu ora ana sing ngandel. Tapi saiki ngene wae nek bolomu ora ngandel ra apa-apa. Boloku kan wong pinter-pinter, intelektual. Kira-kira nek ceritamu iku diceritakno ning boloku, ngono mungkin ya ngandel. Wong boloku cah pinter-pinter kok. Nek masalah engko nglumpukke aku sing ngurusi, nglumpukke wong-wong tak nglumpukke wis beres. Pokoke sing penting kowe cerita Isra Mi'raj ning rombonganku, mungkin ngandel. Nah, tapi Abu Jahal kan duwe rencana jahat karena ceritane iki wis ora bakal masuk akal. Mula wis ora bakal iso mbuktekno, mula nekakno wong sing tukang ngetes. Abu Jahal niki tiyang sing biasa mlaku saking Masjidil Haram teng Masjidil Aqsa. Terus wong sing ngerti Palestin, di tukang ngetes. Pokoke engko beres wis klumpukno. Iki wis dijak gawa watu kala bener kok nek dites kok ora iso dibalang watu ngoten niku mawon. Nah, jeneng Nabi begitu Abu Jahal yo. Kondo ya wis engko manang sampean klumpukno aku tak crito engko. Akhire kala Abu Jahal klumpukno kabeh halumi, halumi, klumpuk, klumpuk, klumpuk. Kowelehke wedhus. Tanggap no sound system mungke. Jeneng Nabi pidato sing klumpukno Abu Jahal. Abu Jahal dadi nek panjenengan pengin ngerti ketua panitia Isra Mikraj pertama ya Abu Jahal niku. Nggih, ketua panitiane nggih Abu Jahal niku. Lah cukup pundi niki Abu Jahal iki. Lha ngaten niku, wis akhire niku. Bolone Nabi niku sing raseneng-raseneng niku nggih ya. Wis panjenengan. Rakyat diinteli piye. Akhirnya tekan kabeh dikelumpuk no kali Abu Jahal. Halumi, halumi, ngelumpuk, ngelumpuk. Ngelumpuk sedaya, tapi tiang ini pun betul waktu kabeh. Soalnya Nabi ini ajeng dites cara skripsi kan ajeng yudisium nih. Ajeng pendadaran. Nah gitu Nabi pidato takoni. Ya Muhammad, wewe cerita mau ya aku ngandel. Ini saja aku tak takok. Ngapa? Antarane Masjidil Haram karo Masjidil Aqsa iki warunge piro? Warung ditakoki, Nabi kan yo mosok mikir warung kok iki. Wong bantere kaya ngoten niku.
Tapi Nabi ya pitu. Oh, oh bener. Wet kormone piro? 18. Bener ibarat contoh niki ini mboten ngoten niki kuning niki contoh nggih. Cek nggo gampangke napa kaul mawon. Cagake piro? Cendhelone piro? Nah, Nabi niku iso jawab. Akhirnya uangnya kok kaya rutenan. Lah tapi suwe-suwe niku sing ditakokke niku Masjidil Aqsa. Bareng wis do iso jawab suwe-suwe Masjidil Aqsa sing ditakokke. Ya Muhammad. Masjidil Aqsa cendhelone piro? Ya Nabi kan ya mboten ngitung cendhela coba. Kaya wong kurang ajar tadi kulit takok niku. Genthenge piro? Lah kok genteng kok kon ngitung ini ora wong. Wong pancen iki wis sengaja mau menjatuhkan Rasulullah. Cagake piro? Unda-undane piro? Cete warnane apa? Kerane neng kono warnane apa? Kolah wudune pirang kamar kaya ngoten-ngoten. Ya mumet kidas to gitu. Gitu, kaya panjenengan tak takoni. Panjenengan nate teng kabupaten. Nate teng pendopo? Nate cendelone pinten? Lah ya mesti mboten ngitung cendela ta ya. Lho Nabi niku ditakoni ngoten niku nggih mboten jawab lho masa wong ngitung cendela. Lah niku terus akhire teng para ulama tafsir dipun jelasaken gambar urip digawa teng ngarsane Kanjeng Nabi sinten nggih kalih malaikat Jibril dawuhi Allah kono siaran langsung ya ngoten niku to. Akhire malaikat Jibril gawa gambar urip niku. Lah nek sakniki mawon memahami gambar urip niku kan gampil wong ono siaran langsung Pak Jokowi pidato teng istana kan delok teng mriki nggih saged nggih. Nggih, delok teng mriki, delok teng Muntilan, delok teng Jogja, delok teng Sulawesi jame padha saged. Mula wenginane kula petuk wong. Ana wong ora ngandel Fatihah ditumung sak donya niku kan wong aneh. Wala hadratin Nabiul Mustofa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wal jamil mayal mursalin. Allahu la ma syada wa salin al jamal ya ilahi min syarik la ma gharib ya fi bar ya bahr ya ila jamil simul simat wal min al minat. Allah ya minhum alam wa al Fatihah nu wong NU lak biasane ngoten niku. Apa Fatihah wong sitok kok ditumung sak donya ora tutuk. Hei tak kandhani wah kalmu rung gaduk Kang. Aja meneh Fatihah. Siaran tinju niku lho sing nyuting meng siji, pancarno satelit dum wong sak donya jame padha entuk bagian kabeh kok oleh siaran. Wong televisi wae iso, masa Fatihah ra iso. Berarti kowe ra ndek TV ya, lho ya ta ngene lho. Akhirnya begitu diduduki siaran langsung ngoten niku ngero sedaya. Piro lawange? Klik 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 klik. 17. Oh, bener. Oh. Genthenge piro? 17.000. Ora ngandel itungan dhewe. Wah, akhire dibuktekne kabeh kali niki. Kali gambar niki. Akhire napa? Uang niku malah ngandel malah kali Kanjeng Nabi wong Kanjeng Nabi dites. Lha kok ya dilala sing ngetes niku lho kok ya Abu Jahal iki lho. Uang sing paling gething teng Islam. Jadi mula sampean nek ndelok barang kok elek, aja kesusu ngarani ora kanggo. Iki barang sing paling apik, paling muskil, sing buktekno niku wong sing paling elek teng mungsuhipun Islam Abu Jahal sing nek ora ana Abu Jahal, mungkin cerita Isra Mi'raj niku gitu sing ngambang. Berhubung ngene Abu Jahal malah semuanya terbukti. Mula sampean nek perlu barang elek aja kesusu, wah ora kanggo. Urung mesti mula kula ini kadang kayak orang barang elek ini memang tak antai ini kanggo ini kapan ya ngono dah. Ini gitu. Oh ya ada uang dua blek ngono ya mesti kanggo. Kiai ya iso nuturi ta. Ini uang wis ape-ape kiai ya berai. Sing dituturi ya sapa. Jadi mula aja barang elek ini kanggo. Wong tenggen kula niku lho badang celeng niku kanggo. Kangge iso tak halalno badang celeng nek tenggen kula. Jenengan pengin ngerti carane ngalalno badang celeng. Saged kula. Gekno luwangan ngisore wit pelem tandur teng mriku ngin peleme lak lemu-lemu gedhe-gedhe. Peleme ya halal. Ngalalno tae saged kula. Damel blubang lele ben enjing ngisingo teng mriku. Lak lelene gedhe-gedhe nggih halal nami mamon mengrakolu nggih. Lha kateran. Dadi wadhewe iku buta.
barang-barang elek niku kadang ya ana kanggone niku mbok kapan ngoten lho ade mboten ora. Daster elek ngoten ya ana kanggone tetepan nggo keset, gelap. Lah iki, lah begitu wong sing nek sing benerno niku wong sing ora ora gething tenan karo nabi, mungkin iso diarani ah iku paling rekayasa ngoten nggih. Wong bolone iki. Lha iki Abu Jahal popoane wong sing gething karo nabi. Aja meneh kok duwike dijaluk nabi oleh. Wong dosane niku jaluk nabi ora oleh Abu Jahal niku. Saking gethinge karo nabi kok oleh untone mboten oleh wong dosane. Ibarate upile lho jaluk nabi ki ora oleh. Abu Jahal. Lah sing benerno malah Abu Jahal. Lho akhire iki tadi ketok bener-bener ketok. Mula sakniki niki ya padha zaman niki aja gumun. Lakone santri niki lak dielek-elek ana nggih. Ana tahlil ya dielek-elek, ana yasinan ya dielek-elek. Nek kula mboten gedeng kula malah seneng. Ya ketok apike kok. Ketok apike tahlilan lak gara-gara ana sing alok-alok tahlilan. Tahlilan niku tambah dilokno, tambah rame sakniki. Kuburan tambah di musyrik-musyrik no, wong ziarah kubur tambah rame. Solawatan di lok-lok no bin'ah tambah rame sampai diriwangi kok gendiro ning lapangan ini. Dadi mula nek ana wong alok-alok niku matur nuwun kudunan. Wong akeh niku ya ora mengkilat nek mboten enten amplas. Kita sampean iki ayu-ayu ning kene iki. Irunge bangir-bangir, sampean kudu matur nuwun diarani bangir, soalnya ana sing pesek. Nek ora ana sing pesek sampean ya ora diarani bangir. Sampean sing putih-putih ganteng-ganteng kudu matur nuwun kali kula. Soalnya kok sampean diarani putih soalnya ana kula sing ireng. Lho wong iki kudu matur nuwun mboten iso. Donya niku lak mboten saged sempurna. Sing saged sempurna niku namung Gusti Allah. Lha mula dingin dikake mayuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Sapa sing dikersake dadi apik karo Gusti Allah niku diparingi ngerti ngono ta. Lah khairan niku nek nakirah teng mriku. Khairan niku nek nakirah manane khairan kamilan. Dadi berarti keapian kang sampurna. Lah sing sampurna niku nek Gusti Allah. Ade mboten iso. Sampurna niku nek menungsa mboten iso kaya ngeten iki ngaji. Ketoke sing paling apik kan kula. Wong kula didelok wong semenake. Ketok emawon kula paling apik. Tapi apike kula sebab ana panjenengan sing lungguh ning mriku. Coba nek sampean ra ana ning kono bakul jamu kula niku. Lho ngoten lho. Niku apik niku kan nggih. Nggih soale ana terbangan niki wau. Lah terbangan niku dadi enak soale ana kendange. Lah kendange niku ra ana apik nek ra ana kulit wae. Wedhus mula apike tukang kendang sebab ana sing ngingu wae. Wedhus apa nganggo godhong jati sampean ora iso. Lah apike niku lho mula wong iki ora iso sempurna, aja pisan-pisan niku. Mula wong mangan mawon Allahumma barik lah. Tanana sing dienggo niku takalim al ghair. Kok ora mutakalim wahda. Wong badhok iki jarine wong badhok niku nggih. Ya iki cerita. Luk ngono niku tangan-tangane dhewe, lambe-lambene dhewe, untu-untune dhewe, sego-segone dhewe, duwe-duwe. Napa kok enak? Karo Allahumma barik li ngoten napa. Lha mboten saged wong upa niku ya melibatkan tukang ngarit pari, tukang ngarit pari nglibatke slep. Slep niku iso dirit parine sebab lemune pari sebab teleke wedhus. Teleke wedhus iso ngising soalnya ana sing ngepek pakan wedhus. Nah sing ngepek pakan wedhus iso soalnya ana sing gawe arit. Ngapa kok iso ngarit ngepek pakan wedhus? Ya wetenge warek wong bar mangan. Ana menungsa iso mangan sebab ana sing masak sego. Sing masak sego niku wong wedok. Wong wedok niku ngomelan. Gitu. Nah, wong wedok iso masak soale ana lele dimasak soale ana sing ngising kuwi.
Mboten saged. Kon menungso niku kon ngaku-ngaku apa dhewe mboten iso. Mulan delok napa mawon niku aja gampang terus wah iki ra iso kaya ora oleh. Lho alhamdulillah. Kaya sak niki ana Hizbut Tahrir ning dindi keliling gawa gendera. Royah niku iki. Ora apa-apa alhamdulillah. Akhirnya banser duwe hiburan. Ngono to. Sawadui banser. Lah niku mula nek delok kasus Isra Mi'raj niki ya dhewe kudu ngerti. Oh iya. Napa Abu Jahal kok ora mati-mati? Oh, disiapke nggo benerke Isra Mi'raj. Apa nek ana Abu Jahal mumet ta dhewe niku benerane piye? Akhirnya bukan Abu Jahal ijen mau nih niat ngelek-ngelek malah dadi bener mulo nih elek-elek uang aja nemen-nemen kok ndak malah dadi. Lho Pak Jokowi niku tuh elek-elek nemen-nemen lho. Lambi kotak-kotak anak PKI apa-apa lah sing elek-elek biyen iki malah dadi presiden. Nah kula kuwatir iki Ahok niki dilokno wong nang dadi gubernur malahan. Ahok niki lho Jakarta. Jale Ahok niku ya ndek duit aja salah. Engko wis bar dilokno bar alok-alok. Ayo melu mek alok-alok tok endi sangune nang ngene ya salin. Lah iki pula uang iki ora itu gitu. Ono lho bener gitu ya Allah. Niku. Lah awak dhewe duwe kaya ngene iki salane sing alok-alok, mulo matur nuwun. Lah sak sampune niku Abu Jahal ijen kabeh lak wangsul teng Rasulullah. Wangsul terus bareng malih kali Kanjeng Nabi esok sore malih. Tapi jenenge wong bar keliru niku lak ya rada sungkan-sungkan ngoten niku. Ngapunten Kanjeng Nabi mulo iki ora cerita ngoten niku sapa sing malih niku. Lah ya wis biasa wong wis bar kisinan nggih. Ngapunten. Lah ya wis biasa plendu ngoten niku teng ajenge Nabi. Nabi kamu ngerti Nabi ya ora apa-apa wis nangkon nalunggon nang jagong. Nah, tapi orang ini semakin cinta pada Rasul. Lha pengen Rasulullah itu dipeluk, dirakut bendino saking senenge. Tapi perilaku Rasulullah niku berubah sakbare Isra Mi'raj itu memang berubah wis ora kaya biasane Kanjeng Nabi niku. Napa? Kanjeng Nabi ku nyok pamit, lagi tengah-tengah jagong ngono pamit. Kang aku pamit sih. Nggih. Are tak kok ya mboten lantut. Kang aku pamit ya. Lah, ben pamit niku diitung kalih sahabat kok jame padha. Maghrib, isya, subuh, zuhur, asar, jeneng Nabi mesti pamit. Arep ngopo to Nabi iku? Ya jenenge wong akeh lah suwe-suwe ana sing bingkik. Benjing Nabi pamit itu diintip. Duh. Ternyata Nabi ini gue naik pamit nih gue jiguk banyu ngubah rai. Ternyata lagi terus ngubah sikil. Baru kata ini ngadak ruko ini sujud ngisor terus toleh ini gue lagi apa tuh Nabi gue. Ya orang tahu orang ngerti sholat kok mau sholat itu orang diulang ke kok. Jangan lo coba yang lo mau Islam langsung ngisor sholat lo buatan kita yang diulang ke. Ditingkik menek podo ini loh, tapi kok kadang telu, kadang kok papat, isu-isu mau malah mek luru kang. Lah jenenge uang ni gue keingin tahuannya besar Nabi ki ngopo, dah suwe-suwe dak ya takon, jeng Nabi ngopo kang, mulan lo, jeng tanglet nyusin, kenapa? Nyenengane u. Nek pamit niku kula itung jame padha yo ngapunten tak dingkek karo kanca-kanca. Kula intip. Lah terus kula kok ngertos jenengan anger pamit kok rai-rai. Mboten ketemu to, kiyan. Wis pingin kali banyu yo. Niku napa? Niku napa Jeng Rabi? Kok ngene-ngene terus jenengan kok madasi napa ta kok bar goleki ngadep. Yo dileki ning lemah yo bar kulo ngiwa. Nengen apa jenengan kelangan apa carane nek wong mriki ngono ya ngoten iki padha ngerti. Akhirnya terus suwe-suwe Nabi niku ya kodho iku to Kang iku salat. Salat jeneng Nabi salat niku napa? Ya salat iki nyembah Gusti Allah. Lho Gusti Allah gene jenengan kali gene kula lagi padha. Ya iya Gustimu karo Gustiku padha wong aku wingi timbali rono ya dikongkon niku ngono lho. Lah kula nyembah patung mboten oleh.
Jarene keliru. Kan nyembah gustine panjenengan, kula nderek. Lah nek nyembah masa kula mboten dijak. Jenengane pripun ta? Mbok kula diulangi sisan cek iso melu nyembah Gusti Allah. Njaluk diulangi. Nah nggih nggih no, masa mboten diulang jenengan pripun? Ya wis nek pengin diulang sesuk rene ya bolomu klumpukno. Oh nggih Jeng Nabi. Ya, kumpulno ya, diumumno, hei, kumpul. Sesuk diulang Nabi sembayang. Rene-rene diulang-diulang jarine diulang salat. Napa? Lah ya mbah pokoke nang ya sesuk kumpul teko ngono ya. Wah, akhirnya tekan berbondong-bondong tenan duki teng Kanjeng Nabi terus Jeng Nabi kapan? Nah ya sik ngono sik nang umbah raine jan kangen wae wudu sik wudu sik. Wis lho, mpun Jeng Nabi, siap, beres pun, nggih pun siap kabeh. Ya wis kono nang ning mburi kono ya, baris ya. Ngono baris, sawu-sawu. Jeng Nabi wis kok pokoke jek kok takok ya deloken wae aku salat iki piye. Tutno, sallu kama ra'aitumuni usolli. Salat apa ya kowe ra aku salat. Nabi ning ngajeng ngene. Ya ya. Salli fardhu. Allahu Akbar. Nabi begitu Allahu Akbar. Wong Nabi mboten nenten hijab langsung dep-depan kali Gusti Allah online nek cara casak niki langsung sinyal sale. Ainul yakin roh Gusti Allah. Allahu Akbar tenanan. Nah sing pinter-pinter sok kabar niki wong dikandani kongkon ngetutno Nabi, ya ngetutno tenanan ngene. Lah tapi sing baduwi mburi-mburi sing goblok-goblok niku Allahu Akbar. Allah Gusti Allah kita ora Kang. Ora. Lah ya wong-wong ribuan tahun nyembah apa? Patung wonten Lata Uzza Manat Ubal. Terus jarine Nabi iku keliru. Lah terus Nabi ngandake Gusti Allah ora ke ketok pikire iki nek pas disembah ke ketok ya ngono tok kira-kira wong wis biasa ra ketok Kang kok nek pas disembah iki ketoke kok ketok. Ya Allah Akbar. Ketok ora Kang? Ora kok. Lah wis peteng ora ketok. Nah, kapan malih Nabi? Ya, mangke. Ya, sak-isak mrene. Sholih tulis. Arba, papat ketok Kang wong papat mau telu. Ora ora diterno to wong tambah peteng ora kira ketok. Meneh ngono, subuh maneh ya tetep boten ketok. Lah bar ketika ndani dhuwur semangate mboten mau iki padang mesti ketok. Ternyata ya ora ketok meneh. Terus akhir kapan male? Ya engko asar rada surup mesti ya rada remeng-remeng lampune ketok. Ora ketok meneh akhir suwe-suwe terjadi kegalauan luar biasa. Mogok. Ora sembahyang apa wong ora ketok iki ngopo? Wong angel. Akhirnya kerusak-kerusak Jeng Nabi takok ya, ngapa ya kang orang buri kok kerusak-kerusak ya Gusti Allah yang buatan ketinggal Jeng Nabi angel. Hah? Loh lah ibadah ini kenapa buatan delok pangeran? Ya Allah ya ora kita ini tak takok Gusti Allah akhirnya kan Jeng Nabi wadul dengan Allah. Ya Allah ada yang sakit kalau ngetut ke ku lho ada yang buatan sakit lho ngak lho ngak ngotin niku malah golekipun panjenengan niki pripun. Lho ngoten iki Gusti Allah ngene mboten ngamuk niku mboten terus ya wis sesuk nggo kedunke malaikat syadida bayadhi siabi wa syadida sawati sari putih rambute putih sarunge kelambine rambute ireng ya lho takok mahwal iman antum minabilahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir wa bil qadri khairi wa syarri minallahi taala sadaqta. Mawal Islam, anta syahada an la ilaha illallah anna Muhammadur Rasulullah wa tuqimus sholata wa tu'tiyaz zakat wa tasum Ramadan wa tahujjal baiti man istata'a ilaihi sabila. Sadaqta. Mawal ihsan, anta abudallaha ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Wis ngibadah kaya sira delok Gusti Allah, nek sira ora delok Gusti Allah yakin Gusti Allah delok ke si sira. Iki to jawaban. Ya langsung akhirnya Kang wis ketemu jawabane. Napa Jeng Nabi? Meng dikongkon kaya-kaya weruh Gusti Allah. Nek wis kaya-kaya weruh kok ora weruh ya sing penting kowe rumangsa didelok Gusti Allah wis ngono tok. Ubudu padha ngibadah sira kabeh Allah ing Gusti Allah kaanaka kaya ana sapa sira taro ningali sira hu ing Allah fa illam takun mongko lamun ora ana sapa sira taro ningali sira hu ing Allah fa inna ustune Gusti Allah ya ro kaiku ningali marang si sira.
Oh, lah nek ngoten mawon nggih, saged jeng Nabi. Dados sing penting rumangsa di rumangsa weruh Gusti Allah nggih. Ya, ka annaka tarahu, na fa illam takun tarahu, fa innahu yaraka. Akhire wis beres. Jeng Nabi ning ngarep sholli. Allahu Akbar. Jeng Nabi mboten ka annaka, jeng Nabi niku annaka tarahu weruh tenanan. Nah sok apa sing pinter-pinter saged kaya-kaya weruh Gusti Allah sakit ngelampai kaan nakataro hu winter-winter Allahu Akbar ini wajah tu tu kaya-kaya tuk-tukan karo Gusti Allah tenanan sebelah tengene kaya-kaya suarko sebelah kiwane genin roko murine kaya malaikat Israel nyabutnya nyawa ngisore kaya wat-watan siratal mustaqim kados yang diceritake sahabat Atim ni kaya bisa Allahu rumong sedep depan karo Allah tenanan sing pinter-pinter niki sampai peti tenan rumong so siratal mustaqim Sayyidina Ali sampai dipanah sikile mboten kerasa lah sing badui mburi-mburi niku Allahu Akbar tambah ini wajah tu wajia sing teko malah wedhus ora tambah tambah dikusuh-kusuh lah niku tambah kaya-kaya weruh Allah. Niku tambah ora Allah, ning sing teko iki tambah wedhus. Kabahku danan, maksane ngoten niku. Wis kaya wong kendal karang kendal age. Allahu Akbar. Ya jeneng Nabi wis ora urusan wis. Wis anaka taruh yo langsung rono. Nah sing pinter-pinter niku iso kaya-kaya dep-depan kali Gusti. Allah lah sing mburi tambah kusuk dikusuk-kusuk no, ora tambah eling pangeran tambah eling utang ngopo hi piye sing mburi lho akhire kelase beda ana sing annaka tarahu ana sing ka annaka tarahu lah sing mburi ya wis sing penting rumangsa didelok Gusti Allah ngono ta mula modele sampean iki model sing penting rumangsa didelok Gusti Allah ya wis nang salat sing penting rumangsa didelok Gusti Allah wong bayangno Gusti Allah ya ora iso ya sing penting rumangsa didelok ngoten mawon. Nah nek rumangsa didelok kan ora entuk macem-macem nggih wong diawasi nggih. Nah, mula kaya awak dhewe ne soal Allahu Akbar. Ini wajah tu wajah terus bareng ngono dene kreta-kreta engkapah kuku dandan. Oleh kaya awak dhewe sing ra oleh niku mlayu ngangkat ga gabah, nek kepeksa melayu ngangkat gabah kok balenono di sholat mah male Allah Akbar ana ting-ting bakso sampean mikir bakso mawon mboten napa-napa oleh wong kelase pancen ora iso rumangsa dek rumangsa weruh Gusti ka anaka tarahu ora iso isone nameng fa innahu yaraka la ya wis Allah Akbar ting-ting bakso oleh sampean sing ra oleh niku rong mangkok ngono ning mboten oleh. Kelas dadi ngene jelaske rong apa rong kelas niku kana kata rohu fa innahu ya roka niku. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Melek ngene ya matane ya ndelok macam-macam. Oh rukoe bolong lira. Oleh sampean nganggur sembayang delok ruko niku oleh wong merem niku mekro. Nggih pun sampean delok ngeten mawon. Mboten napa nek rukoe bolong ya didelok. Oleh sing ra oleh niku dicunyuk-nyuk ngono aku mboten oleh. Lha niki kelas fa illam takun tarahu fa innahu ya roka dadi penak. Lha kita ada ini Allah Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbih isma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawa. Suwe iki ngono ya biasa. Rodo apal kula nek kelas ngoten niki wong tenggen kula nggih ngeten niki kabeh. Ora iso nek nabi anaka tarahu sahabat sing pinter-pinter ka anaka tarahu iso. Bayangno kaya dep-depan ro pangeran iso tenan sampe kepemeter gemeter. Lah awake dhewe ngono ya ora iso mula awake dhewe sing kenek fa illam takun tarahu fa innahu ya ra kalau wis enak ya. Enak
sembahyang kaya awak dhewe niku maling enak. Wong dasare awak dhewe niku ora wajib sembahyang kok. Lengge. Dasare sampean-sampean iki kaya kula barang ngene iki ora wajib sembahyang. Nang tau dikongkon dhewe apa karo Gusti Allah? Ya betul. Sing dikongkon niku Kanjeng Nabi, nah awak dhewe ora tau dikongkon dhewe to karo Gusti Allah. Mula sampean ora wajib salat asline. Mula ora salat ora apa-apa sampean. Wong ora wajib asline niku. Sing wajib niku Kanjeng Nabi. Lah awak dhewe niku dadi wajib soalnya ngandel karo Kanjeng Nabi, coba ora ngandel ora wajib sampean. Lho mula syarat rukun salat niku ana Islam gitu. Nah Islam niku sapa? Ya antasyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadur Rasulullah. Lah nek sampean ora ngandel Nabi ya ora wajib salat. Buktine Ahok ya ora wajib salat. Gitu. Lah niku lho mula hadir iki paling enak wong jenengane sing ngongkon niku Nabi. Awak dhewe niku ora tau dikongkon dhewe karo Gusti Allah. Sing ngongkon awak dhewe salat kan Nabi. Nah, mula awak dhewe ya melu Nabi ya kudu salat. Nah, sampean mula no aman gitu. Mula kaya awak dhewe niki tenang. Wong ora weruh dhewe mula awak dhewe niku nek salat niku arep kaya ngopo terserah. Pokoknya aja ngasih lunga dhewe. Gitu. Nek wis akhir engko titipke karo sing weruh. Ade kan ora weruh. Sing weruh niku Kanjeng Nabi. Mula salate niku awak dhewe kok ora sah nek ora dititipke. Nah carane nitipke ya wacana selawat gitu. Mula selawat ning akhir salat kanggo ni awak dhewe niku wah. Ah, jam sampean ra maca selawat ning akhir salat ya ora sah wong ora weruh dhewe kok ora nitip. Alamate ra tutuk. Enak. Lah mula awak dhewe niku salate ora sah nek ra diwacake selawat. Mula awak dhewe niku butuh tenan karo Kanjeng Nabi wong bendina titip kok ora kenalan lucu. Lah mula peringatan Isra Mi'raj, muludan napa-napa niku lak dalam rangka ben awak dhewe kenal karo Nabi wong saking butuhe awak dhewe niku. Donga sampean donga ya Allah ya Allah bojo ayu ya Allah. Kok ora sampean wacana selawat akhire wa sallallahu ala sayyidina Muhammad ya gantung ora tengen kono. Alamate nendi ta kaya weruh dhewe bae lho. Lho Gusti Allah niki gayae wasilahe niki Kanjeng Nabi lho mula saking butuhe awak dhewe teng Kanjeng Nabi mula awak dhewe niki diulang kenal teng Kanjeng Nabi. Lah niku lho mula ana mulutan ana Isra Mi'raj ana napa niki bab-babe wong titip kok ngasih ora kenal kan kani ngoyo. Lah mula nek ana acara ngeten niki sampean teko cek kenal karo Kanjeng Nabi aja ngenteni diundang. Sing nabi iki sapa? Sing nabi iki Nabi Muhammad sampean umate. Ana acara memperkenalkan Nabi sampean ramoro kan nemen sampean niku. Mula teko nitip awak ben kenal lho ngawate bendina titip. Nah sahabat Abu Bakar nitipke awak we mbayare napa coba? Unta 1000 bendina. Sayyidina Utsman nitipke awak maringi Nabi napa? Perjuangan. Unta pirang apa kebun kurma pirang-pirang hektar. Lah mula sampean iki wong umat Nabi nek ana acarane Nabi ngene iki ya aja meneng mawon, gawa pitik. Gawa ingkung gitu, joko malar para berkat aja. Sakno panitiane, kadang panitia iki sampai gawa proposal rono rene, kaya Nabi iki barang ra payu ya dijojok-jojokno gitu. Mula sampean lho ngeten iki wong niki cek kenal Nabi, wong panjenengan niku ora kenal Gusti Allah nek ora kenal Nabi sing ngongkon awak dhewe niku Kanjeng Nabi sing ngongkon solu kamaro aitumu ni usoli niku Nabi mula ning Quran niku ora detail urusan salat. Rukuk maca apa ya ora eneng ning Quran. Dhuhur petang rakaat, asar petang rakaat ora eneng ning Quran sampean goleki eneng. Niku carane Nabi lah awak dhewe dikongkon Nabi mula ya nek titip ya kudu ngerti. Mula ben ngerti ana mulutan ana napa niki. Dadi nek ana wong arane kok mulutan bid'ah niku akale ra gaduk. Wong niki cek kenal kok. Lah mula dikenal-kenalke to sing desa-desa biasane dikenalke ngangge cara desa kian. Kanjeng Nabi Muhammad lahir ana ing Mekah dina ne Senin 12 mulut.
tahun gajah niku cara wong desa nggih. Nek cara cah-cah niki wau nggih turi putih ditandur-ndur ning kebun agung-agung ngoten niku wau. Legunge sing siji lambe sing siji gung niku tong-tong ngoten niku. Ini kena cara ini. Oh, nasi santri ya kaya santri. Wassalamun mustamirun. Santri nom. Ini santri tua ya. Ya Rabbi, salam alaika ya Rasulullah. Kenapa sih lebih cekak gitu. Sing ibu-ibu ya wong senengane dangdutan ya diulang dangdutan ya Rasulullah. La salamun alaikum nika. Duhai senangnya pengantin baru deng nika. Yang senengane jawonan ya. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Yang senengane lagu Jawa. Senengane India ya. Ya Rasulullah salamun alaik. Ya Rafi Asya ni wadaraji anfa ya ji ratal alami ya ulal ju ni wal garami tumhi ho mata ru tumhi ho ni kan lagune ngoten niki lha ya wong nek kenal mulo teng mriki berbagai macam cara pe wong kenal kali Kanjeng Nabi wong mendino ti tepis romerot barangan ini ya jalan rangka penjenengan kenal ya iso ti titip mula paling enak awak dewe ini sholatnya sholat kelas ti titip mula sampe ini iso titip wong sholatnya ini wis gawa wedhus sholat kadang gawa pacul ning sawah kadang sholat gawa berkat ning bun-bunan ya gitu deh ini mula kelasnya awak dewe ini sholatnya abot wong gawane kaken gawa gedang gawa macem-macem. Mula ben iso tekan kon, kalau saya awak dhewe ne kudu melu jamaah. Jamaah wong gowo sakane nanti pikul dhewe ndeprok sampean nggih. Titipke masjid ben disupiri karo imam ngoten mawon, wis tekan ora tekan karepmu mampok kaya aku titip ngono mawon. Lah nggih to, adaan makmuman wis ayem pokoke sampean. Tekan apa ora ya apa jare imam mula dadi imam aja ngleleng sampean. Nyupir wong semene akeh lho. Wong niki kuadang guri ketok buntut dhewe iki lho. Imame wis takhiyat ngeten iki. Ono teko iki yo. Makmuman kok izin kok dapak kak ngono. Berarti penumpang niku ora perlu bareng. Kadang wis arep medhun ngono ku lho ya gek numpak ya eneng. Engko terus Lekin wis takhiyat. Assalamualaikum warahmatullahi. Wis nengen kan urung rampung niki. Teko mawon amun wis ngono usul. Makmuman bruk ngono ta begitu bar bruk assalamualaikum rene ora apa-apa wong mau isek nengen kok isek oleh sing mboten oleh niku wis ngene juk rene lah niku pun mboten oleh mulo enak nggih sampean mulo ana salat niku urut berurut niku tau kula niku ana wong salat niku ora ana rampunge niku roh kula salat zuhur ana sing keri buntut buntute dibuntut wong mleh niki dibuntut melih niku tekan asar. Lah asar niku ana sing wis Allah makmuman dadane oleh sak rakaat kadeng asar. Urung rampung niki mboten napa-napa wong dase makmume tese salat zuhur. Lah niki ngoten niku ana teko niku urung salat asar ngerti dheke niku wau tese ning dase tese zuhur di makmum melih niku. Sholli fardhu dhuhri makmuman ya oleh wong dase niki wau dase salat dhuhur pula sampean imping-imping wong salat paling buntut mawon jadi niku mula cara fikih niku enak to imam kali makmum jenengan teng pasar kali teng sawah kali bojone nggih warit pari wong wedok niku nyok ngompol to nggih wong wedok niku beser ngoten lho. Lah ngoten niku mungkin Pak iki wis mepet panjenengan wangsul sik. Pak iki ra mungkin aku ngetut to. Aku kudu najis kabeh. Jenengan kin salat sik nggih. Ning kula kin makmum. Lah kok bojone niki usul li fardhu dhuhri. Adaan imaman ngoten niku. Padahal makmume rungono ning wis muni imaman. Akhirnya begitu oleh sak rakaat deng asar, makmume rung rampung adus.
Bojone niku wau mangke begitu rampung atus sampean langsung nyusul makmuman mboten napa-napa wong janjiane sadurunge salat asar oleh meng aja dikim bendina ya. Lha kelas adik niku wis paling enak wong butuh tenan kali Kanjeng Nabi lho mula nggih lho mula kaya awak dhewe niki wong kelas kaya-kaya wae ra iso isone nameng dirumangsa didelok Gusti Allah mula kelas awak dhewe niku gedheke khusnudzon dateng Gusti Allah aja ono wong mula santri niku paling ya wis muga-muga insyaallah lah wong kira-kira ya nek boku tak gekke apem ya di ngapura Gusti Allah kira-kira wong padha-padha ora weruh mawon nggih kira-kira lek tak gekke apem kok di ngapura nak tak gekke ingkung kok engko mabure ning wawatan Siratal Mustaqim banter. Wong sapi tumpaki wong papat, wedhus tumpaki wong siji lah iki nganggo lelar mule luwe banter. Lha niku mula wong kaya awak dhewe niku gedheke khusnudzon dateng Gusti Allah wong ra weruh. Lah sebab awak dhewe niku kelase kaya-kaya ana sing meng kaya didelok. Mula ra oleh ana wong kok njuk iki ora musyrik, iki bid'ah, ora ketrima. Kafir ngono niku mboten oleh kaya dheke weruh dhewe. Lho niku lho mula. Nggih mula dhewe niki penak ya. Mula kiai niku ya duwe jebakan Batman. Carane cah sak niki duwe pujian niku paling aneh kula niku lho ternyata pujian niku nggo sesuk sangu ning kiamat. Nabi Sulaiman sugih sing gelem sembayang kan niku to. Sesuk nek petuk tenan kali Nabi Sulaiman jenengan iso ngleleng lho jenengan Nabi Sulaiman. Iya Kang. Lah ya pantes jenengan gelem salat wong gagah gedhe dhuwur sugih kok ngene. Nang aku bayar listrik angel sih gelem sembayang. Iso ngono sih sesuk. Wong niku wong Jawa niku lho kok pinter lek gawe niku lho. Nggih, lha niku lho. Akhire jeneng Nabi salat, sahabat sing pinter ya salat sebab ka anna katarohu, sing bodho-bodho ya iso salat sebab fa innahu ya roka. Ya akhire ru wis biasa salat. Tidak ada perubahan. Isine kok apa bungkuse padha isine ora apa. Ana sing Kanjeng Nabi weruh iki kaya-kaya weruh sing mburi wis sing penting didelok Gusti Allah. Aman nggih. Mula sampeyan nek ana salat model ngoten niku wis ora kuwatir wis klebu hitungane wong salat pisan. Meng lek ketrima pirang persen ya mbok urusane sing nrimo. Sewas. Lah bareng wis anteng ngoten niku terus para sahabat takok jeneng Nabi. Nek kula nyuwun teng Allah angsal mboten. Ya oleh Kang. Medun ayat idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza ta'an. Ya wis jaluk oh akhirnya do jaluk. Bareng baru mongso kaya-kaya didelok niku terus mulai jaluk, mulai nyuwun. Lah bareng tiang niku wis mulai nyuwun kan wis mulai tertib wong jaluk. Akhirnya mundak nang salat kelas lo. Loro kelase butuh kali Gusti Allah. Lah nek butuh ya wis mesti moro wong butuh kok. Mula wong nek wis butuh niku tertib, kadang nangis barang wong butuh. Lah saiki sampean kan rung rumangsa butuh, wong mangan ya isik luwe butuh wedhus gitu. Ana sawah ya tetep wah lha isih kok sawah. Lah nek wis sawah ra ana, wedhus ra ana, apa-apa ra ana, dulur wis ora gelem ngurusi. Ya rumangsa butuh karo Gusti Allah. Lah nek wong wis butuh niku mesti tertib sembayange wong butuh. Sampean butuh karo BRI ngoten ngantri ya ngantri. Butuh utang ngono ya teko dhisiki. Lah dene kadang urung kelas butuh. Butuhe isih dicukupi karo wedhus, butuhe isih dicukupi karo sawah, butuhe isih dicukupi karo mbako. Urung rumangsa butuh karo Gusti Allah. Lah kok nek wis sampean wis rumangsa butuh, wong butuh niku mesti diundang ya moro krungu adzan ora kathek tekan takok. Moro wong butuh kok. Gitu. Nah, butuh yang ini Allahu Akbar. Butuh ya mesti tenang. Ya orang kukar-kukur ini wong jaluk kok kukar-kukur. Jaluk ya tertib wong gawa propo. Proposal. Lah niki mundak kelas loro. Nah mula wong nek ana wong butuh mesti salate tawenan ngoten niku. Ya Allah, jaluk bojo ayu ya Allah. Ya Allah, bojoku minggat ya Allah. Ya mesti khusyuk kelas loro niki gitu wong butuh. Langkone wis butuh, mulai berharap sama yang dibutuh. Butuhi, pengen mendekat pisan karo sing dibutuhi. Wong butuh roh Gusti Allah ya tambah mendekat sama nek butuh bupati ya nyerak bupati, butuh pari ya nyerak pari, butuh gedang ya nyerak
gedang, ya butuh kiai yo nyerak kiai, butuh dukun yo nyerak dukun lah. Sami wong nek wis butuh kali Allah mesti nyerak keinginan untuk mendekat. Sebab napa? Iso dijalui Gusti Allah lo man apian. Kita cinta sama Allah, mendekat ana aqrabu ilaihi min hablil warid. Nah iki mudak kelas telu ning kelas iki wis ora oke. Kelase wong sing mendekat krana wis tresna karo Gusti Allah niku mboten kathah. Nek niku wis ada rasa cinta, jenenge cinta niku ya diundang jam 7 tekone jam 4. Nggih ta wis adus barang semprot-semprot, wong wis penuh cinta. Wis seneng ya teko jam 4. Allah Akbar. Teko. Lha niki orang mendekat niki kelas tel. Lho ini lah dhewe urung mendekat mulai si anu. Lah nek wis niat mendekat wong wis cinta ngono. Oh kok kon adus jam kok kon diundang jam 4 tekone jam 2. Wis ora perlu pujian, ora perlu ada teman-teman wis mesti moro. Mesti mendekat wong wis penuh cinta. Lah awake dhewe iki durung ngoten lho. Iki mulai diundang ya ora moro mo. Moro. Engko nek wis tekan niku, lah engko nek wis bar penuh cinta. Kalau cinta sudah hadir, takarrub wis teko, mesti menghamba. Menghamba niku napa? Ya wis ngawula. Wong cinta niku nek wis ngawula, niku wis kelas 4 pisan, sembayange kawula. Jenenge menghamba niku dikon golek martabak mbok tekan pundi ya diuber gitu. Jam 12 bengi dikandani misalnya lurah ngoten niku hambane bupati. Pak lurah teko mrene jam 2, mbok turu karo bojone ya tetep leren, tetep marani bupati. Bupati. Lah salat ge padha nek wis kelase menghamba, timbali Gusti Allah jam 12 bengi moro, hutan bledek ya moro mendekat. Niku lho niku salat kelas 4 wis mboten kathah niku kelas ngibadah niku. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya udun. Wis ora kelas mriku niku. Mula nek kelas mriku urung kelas mriku kok gayane kaya ning kono, malah ngibadah niki dadi perkara ngoten lho. Kata sing ngendikake Ibnu Athaillah As-Sakandari. Napa min alamatil i'timadi 'alal amal nuqsanur raja' ya inta wujudis jalal. Ora sregep mbayang malah lali karo Gusti Allah. Ikhlas papat, sangune man arafa qalbahu faqad arafa nafsahu wa man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Sapa sing ngerti atine ngerti awake, sapa sing ngerti awake ngerti pangerane. Iki kelas 4. Nah nek wis iso kelas 4 mesti mundak kelas 5. Napa kelas 5 ora ana liya sak liyane dheke karo Gusti Allah. Ana inda dzanni abdi bi liman takaroni. Mula sing kelas 5 niku Allahu Akbar. Alhamdulillah. Kiai sepuh ben niku wis mboten masalah, wis ora ana liya sak liyane dheke karo Gusti Allah. Wong mukarrabin wis ngono ya tetep manteng teng Gusti Allah. Ini kula. Lawak dhewe niku pancen kelas ngisor dhewe ya aneh-aneh ngoten lho. Aja meneh kok anu, kelas ngisor dhewe. Nek kelas 2 wae wis mesti teko. Kelas 3 karena penuh cinta urung diundang wis mo. Moro, kelas 4 ngawula kaya napa mawon mo. Moro, lawak dhewe niku kelas ngisor dhewe, kelas kaya-kaya niku wae sing penting rumangsa didelok mula nek krungu adzan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Adzan maneh. Wong kelase dhewe adzan maneh. Mula kiai nek ngedhepi kelas ngisor dhewe ning mumet. Diadzani setengah 12 sih rung eneng tesih teng sawah. Mula kiai-kiai rumiyin mundur gitu. Ngedhepi sampeyan iki mundur ora setengah 12 adzan dhuwur setengah lho. Loro pun biasa adar asar setengah li lima. Allah Akbar, Allah Akbar. Ing ngene wong wae enteni nggih terus adus mulai klemas klewes teko masjid ora mlebu ngudut nang arep masjid. Nah kiyaine yo ngenteni wong panjene sampeyan iki kelas lelet ya dinteni robana ya rambana karo ditolen di makmum kowe. Ora mlebu-mlebu nesu kiyaine tapi pegelatine. Napa? Tambah ati kelima sawernan pegel ya nambani atine dek
dewe. Oh, bareng wis dintani ra mlebu-mlebu baru kiyaine rada nesu. Tiurugi anjang-anjang, tiurugi ngene nek jerantal. Lah ya wis biasa. Ngoten jugumun ngadepi wong kaya-kaya ngene iki abot. Terus salat, salim. Allahu akbar. Padha kae. Ora kiai nek ngadepi ngono panjenengane ora aneh-aneh iki to. Ana sing Allah, akbar kiai kaya ngeten iki mboten aja, aja melu sik. Lah aja. Wong mripate makmume niku mripat weruh apa-apa. Sampeyan Allah akbar. Lho ya iku nyeta apa-apa? Ya ngono niku. Jenengan Allah, lho ngikal apa iku? Aja kadang ana sing Allahu akbar. Enten aja milih ngoten niku soal e nek kelas kelase dhewe niki digrayangi niki jingkat ngeten iki. Lha lha kadang niku ana wong Allahu akbar. Ngene iku ora ngerti makmume kaya ngapa iku ora weruh. Nek makmume iki lagi kelas kanak katara huwe rung iso, isone lagi fa innahu ya ra kalem lho. Allah. Ya ini betul nih Allah akbar. Kata ke Zilarawan Rami nantai nakal kataan. Masa nabi kawanan ini nasya ini kawanan. Allah akbar. Dut wis lahanatullah. Malah lu seneng tuh sama tinggal tinggal. Imbangannya sing Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sesuk ngimami ngono. Makmumi rata kau ganti imam. Lewang kelas ngisar deh. Rana wujung ini. Josek. Mong-mongane dhewe niki kaana katara huwe urung iso isone lagi fa innahu karo kala di salate niku bocor. Berhubung salate bocor ya Allahu akbar. Bocor gitu. Kupinge bocor, kulit bocor. Pripate bocor mula salate niki ditambal nek bar salat iki bocore niku ditambal. Ngangge di pikir la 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 sing protes lah ya pikir kok kaya ngono iki kepiye. Sokabat ini dikir menengan tengene. Lah ya sokabat iso ka anaka tarohu dikir menengene hati ne teng Gusti Allah. Lah nek sampean ya turu. Wong kudu lu adoh lu ya Allah lho mulake. Macem-macem mulai cek kenal. Lho ngeten iki lho ngadepi fa innahu ya rokan iki cek abon ning alhamdulillah. Nggih, tapi nek per kelas iki nek kula jelaske niku rong jam. Kelas loro nika wau sing idasa ala kae bandune paling ora rong jam. Pemene kelas takarrub iki rong jam malih. Kelas ibadah niku telung jam paling mboten ngajine. Kelas man arafa qalbahu faqad arafa nafsahu wa man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu niku. Ah, nek kelas 5 ora iso jelasne kula. Wong niku kelase para wali. Nang kula niki senes wali dadi ora iso jelasno. La ya'riful wali illal wa wali niku kelas 5. Ndem lho mlade ni. Allah Akbar. Wis ngene biasa mawon. Wong kelas e adoh kaya ora umum kaya ngene. Lho ngeten lho nggih. Nggih, pun lega atine. Pun lega, ternyata salate panjenengan wis mlebu kelas. Iki mboten ana meneng kelas 1. Eh kelas 1 lho ora apa-apa to. Sing penting lak pun mlebu kelas daftare kan enten. Berarti salate awak dhewe ketrima ming kelas siji. Lah ijazah kelas siji iki nek nglamar gubernur ya ora iso. Ning duwe ijazah klebu wong Islam sing sesuk tetep iso digolek mithqala dzarratin khairan yara mithqala dzarratin syarrai ya rahmul aman sampean wis to mlebu swarga mlebu swarga. Aja kuwatir. Gusti Allah pelasase kok wong sampean gelem salat ta wis di ngapura Gusti Allah. Cuman mampire nang neraka pirang tahun lah ra ngerti kula nek. Lha niku niku nek babakan Isra Mikraj nek urusan salat. Tapi Isra Mikrajipun dhewe niku napa? Isra Mikrajipun dhewe niku niku lak oleh-oleh. Carane ngono, oleh-oleh. Lah nek Isra Mikraj dhewe pun napa? Ya niku ayate niku. Subhanalladzi asra minal masjid, asra bi abdihi lailan minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Isra Mi'raj iki ya pertanyaane napa kok minal Masjidil Haram kok ilal Masjidil Aqsa kok ora minal Masjidil Haram ilal Borobudur kok ora ngono. Nah iku babakan Isra Mi'raj linuriyahu min ayatina. Apa to sing arep didudukke Gusti Allah? Innahu huwas Sami'ul
Basir, inna usuni Gusti Allah sami undat kang krungu basir undat kang weru. Sing dikrungu karo sing diweru iki apa? Lho niku eneng niku ning ngajine petang jam. Lho ngaji saya tafsir saya niku nggih petang jam niku. Napa kok minal Masjidil Haram kok ilal Masjidil Aqsa? Ini terkait karo sengketa masa lalu keturunan Nabi Ibrahim. Niki terkait kali ribute antarane Bani Ishak kali Bani Ismail. Niki lho, niki terkait sengketa iki. Sengketa nenek moyang masa lalu gara-gara nabi dadi nabi niku ngaku. Ora kok ya aku dadi nabi dhewe ngono mboten. Nek dadi nabi dhewe ora masalah. Tapi nabi niku ngaku penerusé Nabi Ibrahim. Lah penerusé Nabi Ibrahim itu sih kuat jenenge Yahudi Nasrani pun sesuk meneh tak jelasno nggih. Kula tak pindah teng Muntilan. Dicek edang kula lali nek loro acarane niki wau. Kula pun teng ngandalan agek di kandhane kali bocah kula mangkene iki acarane kali. Ya wis sing Karang Kendal sik wae. Enten sing terusaken ta? Bar niki teh enten sing terusaken? Lho ya mbuh sesuk meneh nggih dicek edang nggih. Pokoknya sepenting penjenengan saat ini pun lega mawon pun rumangsa wis oh iya salat ngono iki ya oleh bulan ning TK jenenge TK niki menek meja kan oleh sing ra oleh niku mlayu. Oke kita panjenengan sedaya ngen mboten sing rawuh niku sinten ya diterasaken mangke gedhi nggih sinten sing terusaken mangke pun diterusaken nggih semoga kita panjenengan sedaya diridani Allah Subhanahu wa taala benjang husnul khatimah Dina Suratul Mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Mekaten wau menggah. Betar sabto panjenenganipun Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Gus Muwafiq. Mugi-mugi menapa ingkang sampun katoraken waget minangka maido hasanah kula panjenengan sedaya. Allahumma amin. Para rawuh samujanipun ingkang tansah hormati, menggah dicara salajengipun nggih doa panutup ingkang doa barokah kasuwunaken saking panjenenganipun Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Ahmad Makmun. Ananging saderengipun osan doa kalaksanaaken saking sedaya kadang panitia estu sanajan sampun randhat ngambali pambagyo kawlejengan awit rawuh panjenengan sedaya saha ngaturaken agunging pamatur nuwun panjenengan sedaya sampun kepareng rawuh wonten wedal dalu punika saha nyuwun agunging samudra pangaksama bab bilang kenipun nanggapi ing rawuh panjenengan sedaya kathah kekiranganipun kathah kekhilafanipun estu sedaya kadang panitia nyuwun lumunturing samudra pangsami dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Haji Ahmad Makmun kasumanggaaken sumangga Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafina ma huwa ikafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi subhanak. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa hdina wa li syahidina wa lil muslimina wal muslimat wa lil mu'minina wal mu'minat ahya'i minhum wal amwat. Allahumma taqabbal wa awsil sabaqal qawlil 'adzim awalan wa akhiran wa qara ma fi hadzal ma'tis. Ilahi minna sallallahu alaihi wa sallam majabi umatihi ajma'in. Allahumma afir lahum marhamu wa'afu anhum. Allahumma afir lahum marhamu wa'afu wa'afu anhum. Allahumma adhin sayang Allahumma afana fi ma'alam tanah wa'alimna ma'yang fauna. Allahumma rizukna ilman nafingan wa rizukun wasingan. Khair wa rahmat para adina fitun ya hasanah wa firati hasanah wa qina atabanar. Sallallahu alaihi wa sallam alhamdulillahi rabbil alamin.